Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ta'ala wa syafa'atu rasulullah Hadratul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa alaikum assalam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan mendika sapa al-alamatu al-alamah Muhammad Waliyuddin Asy-Syamsiri fi syarhil arba'in an-Nawawi ing dalam syarah kitab arba'in an-Nawawi. Ketika ala qaulihi sallallahu alaihi wasallam inatase gawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane man ahdatsa hadasan manute sapane wong ahdasa iku nganyar-nganyari sapa man hadasan ing perkara kang anyar awa atawa ngayom-ngayomi sapa man muhdisan ing wong kang gawe perkara anyar fa'alai maka iku ngatasé man laknatullah utawi laknatul Gusti Allah. Dari Syekh Muhammad Waliyuddin Asy-Syamsiri dalam syarah Arba'in an-Nawawi, dia mengatakan dalam hadis man ahdasa hadasan aw awam muhdisan fa alaihi la'natullah, tentang siapapun yang membuat hal baru dalam agama, au awam muhdisan atau ia mengayomi dia berarti yang bertanggung jawab atas sesuatu yang baru tersebut fa'alaihi la'natullah, maka baginya adalah laknat Allah. Pada khalalan lebu bil hadis dalam hadis iki apa al-uqud apa pira-pira akad al-fasidatu kang rusak, termasuk akad-akad yang rusak, wal hukmu lan hukum ma'al jahli sertane bodoh, membuat hak hukum yang berdasarkan kebodohan, wal juri lan nyeleweng, wa nahwu dzalika lan sepadane mengkono-mengkono al-uqud al-fasidah mimma nyatane saking perkara la yuwafiqu kang ora nyocoki apa ma'asyar'a ing syariat, wa kharajalan kejaba minhu saking hadis apa ma perkara la yakhruju kang ora metu apa ma an dalil syar'i saking dalil syariat, kal masaili kaya dene pira-pira masalah al ijtihadiyah kang bangsa ijtihad, alati kang laisa kang ora ana bainaha iku ing dalam antarane alati wa baina adillatiha lan ing dalam antarane dalil-dalile alati apa rabitun apa kang nyambung illa dzannul mujtahidi kejaba penyanane wong kang ijtihad, wa kitabatil mushafi lan nulis mushaf, wa tahriril madhahibi lan perumusan madhab, wa kutubin nahwi lan piro-piro kitab nahwu, wal hisab lan hisab, walida anggereng umpama ana dasar-dasar syariat, dalil syariatnya sekalipun tidak ada hubungan secara langsung, hanya dzannul mujtahid, hanya dzanniyahnya orang yang istihad, sebagaimana penulisan mushaf
rumusan madhab atau yang lainnya itu bukan termasuk kategori yang masuk dalam hadis man ahdasa hadasan au awa muhdisan fa'alaihi la'natullah. Walidalan krono arai iki kharaja anhu, walidalan krono arai iki kharaja anhu ma la yakhruju an dalil syar'i. Qasama bagi sapa Ibnu Abdissalam, Syekh Ibnu Abdissalam al-hawaditha ing pira-pira kang anyar bagi ilal ahkami maring pira-pira hukum al-khamsati kang 5. Karena itulah ya dari suatu hal yang baru yang tidak keluar dari dalil syariat menurut Muhammad Ibnu Abdissalam itu dibagi menjadi 5 faqala, maka kita sapa Ibnu Abdissalam al-bid'atu utai bid'ah iku fi'lu ma iku nglakoni perkara lam yuhad kang ora den weruhi apa ma fi asri Rasulillah ing dalem mangsane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajibatan sawangkana wajibatan itu wajib ta'allum min nahwi kaya dene belajar nahwu wa gharibil kitab lan belajar gharibul kitab wasunnati lan sunnah limanya tani saking perkara ya tawaqqafu kang kandhek paham syariati opo paham syariat lima saking perkara ya tawaqqafu kang kandhek opo paham syariati opo paham syariat alaihi ngatasima. Yang pertama, bisa saja sesuatu bid'ah itu adalah hal yang melakukan sesuatu yang tidak pernah diketahui di zaman Rasulullah. Yang pertama bisa saja wajib kayak dene ta'allumin nahwi, belajar nahwu, gharibul kitab, wasunnah atau ilmu lain yang memiliki hubungan erat dalam memahami syariat, dalam hal untuk wasilah memahami syariat. Wa muharramatan lan bin haramakan, wa muharramatan lan den haramakan kamad habil qadariyati kaya dene madhab qadariyah wal jabariyah lan madhab jabariyah wal mujassimah lan madhab mujassimah. Bisa juga haram sebagaimana adanya madhab-madhab tertentu seperti qadariyah, jabariyah. Ini muharramah karena tidak berdasarkan syariat. Wa mandubatan lan den sunaken ka ihdatsir rubati wal madarisi kaya dene ngadegaken atawa gawe pondok-pondok, pondok pesantren wal madaris lan pira-pira madrasah. Wa kulli ihsanin lan saben-saben kebagusan lam yuhad kang ora temurui apa kullin fil asri ing dalem mangsa al awali kang pertama. Wa makruhatan kadangkala juga bid'ah itu makruhah kazak zafatil masajid kaya dene maes-maesi masjid, menghiasi masjid itu bisa masuk ke kategori bid'ah sing makruhah. Wa tazwiqil masyahifi lan nyuwek mushaf. Wa mubahatan lan mubah kal musafahati kaya dene salaman akibat sholati subhi dalam sakwise sholat subuh wal asri lan sholat asar. Wa tawassu'i lan gawe kejembaran fil makali dalam panganan wal masyrobi lan minuman wal malbasi lan pakaian wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono makal masyrob malbas. Ada juga bid'ah bisa saja itu mubah. Sekali lagi bid'ah tadi kalau menurut Ibnu Abdissalam itu sesuatu ya, menjalankan sesuatu, melakukan sesuatu yang belum pernah ditemukan di zaman Rasul. Yang terakhir, yang nomor 5 bisa juga disebut mubah sebagaimana salaman setelah selesai sholat subuh dan sholat
pasar. Wa tawassu' fil makal, gawe kejembaran. Apa itu? Berlebih-lebihan dalam makanan. Panganan sekitar ora cukup lontong, ora cukup sega, ana seblak, ana pirang-pirang arane macem-macem. Zamane Kanjeng Nabi yo lak seblak. Wal masrob, minuman, malbas, pakaian juga. Selagi itu dengan cara yang baik, menggunakan harta yang baik, ya kategorinya bid'ah mubahah, boleh. Faida arafta, maka dalam nalikan yang ngerti sapa sira ma ing perkara dzukira kang den tutur apa ma. Ta'lamu, maka ngerti sapa sira annama ing satemene perkara kila kang ngucapaken apa ma. Kila kang den ucapaken apa ma annahu apa annahu satemene mah bid'atun iku bid'ah. Katikhadis sabhati subhati kaya dene ngalap tasbih. Wa talafudilan nglafadzaken biniyati kelawan niat. Wa tahlililan tahlil inda tasadduqin dalam nalikane sedekah anil mayyit saking mayit. Ma'a adamil mani'i sertane ora anane kang negah, serta ora anane kang nyegah anhu saking at-tahlil inda tasadduq, anhu saking at-tahlil inda tasadduq wa ziyaratil kuburi lan ziarah kubur wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono kabeh ngalap tasbih liyane laisa iku ora ana apa kabeh ora ana iku bid'atin iku bid'ah. Setelah sampean mengetahui perbedaan bid'ah sunnah termasuk pembagian-pembagian wau, mesti sampean kudu ngerti bahwa makila anna bid'atun, setiap sesuatu yang pada saat itu disebut bid'ah oleh sebagian orang seperti nggawa tasbih ya atau tasbenan, ngelafadzaken niat usuli nawaitu iku talafud biniat, tahlilan dengan cara kemudian bersedekah ketika tidak ada suatu hal yang menghalangi. Artinya suatu hal yang menghalangi itu ya mampu nyatane, tidak ada pemaksaan atau segala macam. Masalah utang dengan cara berhutang umpama sahibul bete itu bukan masalah. Yang penting yang terjelas itu tidak ada pemaksaan. Wa ziyaratil kubur, ziarah kubur dan lain sebagainya itu bukanlah bid'ah. Wa inna malan satemene perkara bisa kang den gawe-gawe apa ma min akhdi amwalina saking ngalap piro-piro bandane manusia bil aswaki kelawan piro-piro pasar al-lailiyah kang bangsa bengi wala bilan dolanan bil furati kelawan bentengan atau saiki ya sepak bola bal-balan wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono akhdi amwalinas iku min syarril bid'ah, iku setengah sakring ala-alane bid'ah. Tapi sesungguhnya ma uhdisa min akhdi amwalinas, segala sesuatu yang diperbarui ya, yang intinya adalah min akhdi amwalinas, mengambil harta, diambil dari harta orang ya, bil aswaqil lailiyah, pasar malam ya, pasar malam ning kene duduk pasar malam iku pasar malam Sabtu atau malam bazar atau liane yang pasar malam Sabtu atau bazar kayak ning Griting atau ning Indonesia mana ya sebagian iku duduk karena zaman kan tapi ya laka pasar malam kok. Maksudnya pasar malam nih kene jadi intinya min akhdi amwalinas bil aswaqil lailiyah iku apa? Judi apa ngumpulna duit kemudian diundi ya kayak judi lah. Iya kayak judi lah. Kemudian kenapa ada bahasa bil aswaqil lailiyah? Karena dilakukan pada di pasar di malam hari ya.
Walabi bil kurati wa ghairi dzalik, termasuk juga judi sepak bola, adu apa? Ya, Iya, papanan kayak totoan segala macam. Itu perbuatan-perbuatan yang sebetulnya adalah syarrul bidah. Angger yang tahlilan atau orang. Tapi sing bangsanya gue totoan bengi pasar malam atau pasar bengi-bengi, di pasar ning pasar bengi-bengi. Itu sing diarani bid'ah yang paling jahat ya, seala-alanya bid'ah. Paslon utaikan apa seleswiji fi bayani tamasuki ahli Jawa. Fi bayani tamasuki ahli Jawa in dalam mertelakan cekelane ahli Jawa ya, wong Jawa bimadhabi ahli sunnah lawan madhab ahli sunnah wal jamaah dan jamaah. Wa bayani ibtida'i dhuhuril bid'ah, lan jelasaken kawitane pertelane piro-piro bid'ah, wantisyari halan sumubiyare bid'ah fi ardi Jawa in dalam tanah Jawa. Wa bayani anwa'il mubtadi'in, lan jelasaken piro-piro maceme ahli bid'ah, jelasaken piro-piro maceme ahli bid'ah al maujudina kang ana fi hadza zamani in dalam ikilah zaman. Menjelaskan tentang bagaimana orang Jawa itu berpegang teguh pada madhab Ahlussunnah wal Jamaah, termasuk menjelaskan awal mula munculnya bid'ah-bid'ah, termasuk kemudian tersebarnya bid'ah-bid'ah di tanah Jawa. Kemudian wabayani anwa'il mubtadi'in, macam-macamnya wong-wong sing ahli bid'ah yang ada di zaman saiki. Zaman saiki niku Mbah Hasim, zamane Mbah Hasim nulis zaman saiki niku. Hari saiki ya saiki nemen. Tapi sing maksud Mbah Hasim fi hadza zaman niku zaman Mbah Hasim waktu nulis kitab niku. Qad kana teman-teman ana sapa muslimul aqtari, sapa pira-pira wong Islame penjajahan al-Jawiyah kang bangsa Jawa. Orang-orang Islam tanah Jawa fil azmani in dalam pira-pira zaman as-salafi as-salafah kang disit al-khaliyah kang wis kliwat iku muttafaqil ara'i, iku cocok pendapate, iku cocok pendapate wal madhabi lan madhabe, wa muttahidil makhadi lan kumandel pengalapane makhad ya, referensine, wal masrobi lan kecondongan atau kecenderungane. Di zaman dulu ya yang sudah terlewat ya, orang Islam di tanah Jawa itu sepakat dalam pendapat, sepakat dalam madhab, artinya wis kuwe siji lah. Kemudian tunggal dalam hal referensi dan kecenderungan. Fakulluhum mangkau saben-saben muslimul aqtaril jawiyah iku fil fikhi in dalam fikih iku ala madhabi ingatase madhab an-nafisi kang bagus, rupane madhabil Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, madhab Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i dalam fikih madhab Imam Syafi'i. Wa fi usulidan lan ing dalam usuliddin, dalam hal usuluddin ala madhabil imam iku ngatasi madhab al Imam Abil Hasan al Asy'ari, Imam Abu Hasan al Asy'ari. Wa fi tasawuf lan ing dalam tasawuf iku ala madhabil Imam Al Ghazali, ngatasi madhab Imam Al Ghazali wal Imam Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhum ajmain. Asline kaya kuwi wis wong Jawa iku ya mono kabeh. Ning fikih Imam Syafi'i, ning tasawuf iku Imam Ghazali, Abu Hasan Asy-Syadzili, terus ana maning siji maning Imam Al-Junaidi, terus ning bab ilmu kalam atau usuluddin ning Abu Musa Al-Asy'ari karo Al-Maturidi. Awale kaya
suwe summa anna umakari-kari satemene kelakuan hadasa iku muncul fi ami alfining dalem taun sewu wasalasi miatin lan 300 wasalasina 30 apa ahzabun pira-pira golongan mutanawi'atun kamu bilangan pada tahun 1330 mulai muncul berbagai macam golongan yang berbeda-beda. Wa ara'u lan pira-pira pendapat mutadafi'atun kang bertentangan. Pirang-pirang muncul golongan sing golongan pirang-pirang mau pendapatnya beda-beda. Wa aqwalulan pira-pira pendapat mutadharibatun kang yo macem-macem mutadharibah. Wa rijalun lan pira-pira wong lanang mutajadibatun kang tarik menarik. Jadi tokoh-tokoh yang saling bertentangan lah itu. Faminhum maka itu setengah saking ahzabun mutanawwi'ah golongan yang bermacam-macam itu salafiyuna utawi golongan salafi qaimuna kang pada jumeneng alama ingatase perkara alaihi kang ingatase ma aslafuhum utawi pendahulune salafiyon minat tamadhubi saking bermadhab bil madhabi kelawan madhab al muayyani kang tertentu wa tamasuki lan cecekelan bil kutubi lan pira-pira kitab al mu'tabarati kang mu'tabaroh kitab yang dibuat yang dijadikan pegangan mu'tabaroh al mutadawalah kang beredar ya yang sudah banyak beredar wa mahabbati ahlil baiti lan demen ahli bait wal auliya ilan pira-pira wali wassalihin lan ulamaul altabar orang soleh wa tabarruki lan ngalap barokah bihim kelawan ahli bait auliya wassalihin ahyaan hale masih urip wa amwatan lan pada mati pun pada wafat wa ziyaratil kubur lan ziarah kubur wa talqinil mayyit lan talqin mayit was shadaqati lan sedekah an saking mayit wa i'tiqadis syafaati lan nekodaken syafaat wa naf'id du'a lan manfaatid du'a wa tawassul lan tawassul wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Di antara golongan lainnya ada salafiyun yang betul-betul berdiri sebagaimana pemahaman para pendahulu mereka, yaitu apa? Minat tamadhudi, bermadhab dengan madhab tertentu. Salafiyun ini bukan salafiyun yang sekarang ya, penjelmaan dari Wahabi. Salafiyun itu salafiyun di zaman Mbah Hasim itu orang-orang yang memiliki pegangan sebagaimana pendahulunya alias minal mutadah tamadhubi bermadhab juga dengan madhab tertentu. Neng salafi saiki kan orang dua madhab, bermadhab itu haram, gak boleh bermadhab. Madhab itu bid'ah menurut orang-orang salafi sekarang. Kalau ini tidak, mereka memiliki madhab tertentu, berpegangan dengan kitab-kitab mu'tabaroh yang banyak beredar, kemudian mencintai ahlul bait, bukan hanya ahlul bait, aulia, ngandelanane wali, wassolihin juga, ngalap berkah kepada para aulia juga, baik masih hidup ataupun sudah meninggal, ziarah kubur juga, talqin segala macam, sedekah, termasuk meyakini adanya syafaat dan lain sebagainya. Yang pertama, wa minhum dan iku setengah saking ahzabun mutanawi'ah, golongan macam-macam mau, firqatun utawi segolongan yatabi'una kang pada manut sapa firqah ra'ya Muhammad Abduh ing pendapatnya Muhammad Abduh
wa Rasyid Ridho lan Imam Rasyid Ridho. Ulama-ulama sih dalam sering muncul namanya tokoh dalam ilmu tasawuf. Wa yakhuduna lan pada ngalap sapa firqah min bid'ati Muhammad bin Abdul Wahhab saking bid'ah Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi kang bangsa Najd. Nah, iki wa Ahmad bin Ibnu Taimiyah Ahmad ibnu Taimiyah wa tilmidaihi lan murid lorone Ahmad ibnu Taimiyah rupane Ibnu Qayyim Az-Zawji wa Ibnu Abdul Hadi dan Imam Ibnu Abdul Hadi. Kemudian ana maning sing melune pendapat Muhammad Abdu karo Rasyid Ridho. Lah mereka itu dalam referensi istilah kalau kita bermadhab ya pegangan itu apa? Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Najdi ya. Sing saiki arane Salafi atau Wahabi, Muhammad bin Abdul Wahhab. Termasuk para imam-imam yang sering jadi ulama-ulama yang sering jadi patokane wong Wahabi ya, iku Ibnu Taimiyah. Terus muridnya sing loro iku apa? Ibnu Qayyim Az-Zawji. Nah, kemudian Ibnu Abdul Hadi. Iku sing sering digunakan pendapat-pendapatnya oleh orang-orang Wahabi. Nah, kali Ibnu Taimiyah dalam bab fikih itu sering kita gunakan juga. Nah, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim juga dalam bab tasawuf itu juga. Cuman tidak fanatik. Nah, kalau Wahabi itu kan fanatik. Faharramu maka pada ngaremakon sapa firqah maing perkara ya haliyah ajma'a kang wis sepakat sapa al muslimuna pira-pira wong Islam ala nabi ngatasé sunai ma. Nah golongan kiye sing nomor loro kiye senenge ngaromaken sing wis disepakati kesunahane. Wa huwa utawi ma iku as-safaru lungan li ziarati qabri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring atau kanggo ziarah maring pesareane kanjeng Nabi. Di antara yang diharamkan oleh mereka padahal itu sudah disepakati sunnah oleh umat Islam al-muslimun dan yaitu para ulamane apa berangkat berziarah ke makam iya makam Rasul Aulia pamane nikane makam Wali Songo. Wa khalafuhum lan pada nulayani sapa firqahum ing muslimun fi main dalam perkara dzikira kanden tutur apa ma wa ghairihi lan liyane ma. Wala ngendika sapa Ibnu Taimiyah fi fatawi dalam kitab Fatawi Ibnu Taimiyah. Wa idza safara lan ing dalem nalikane lungan sapa wong li'tiqadihi krana nekodakene wong annaha ing satemene ziarah al ziarah kubur Nabi tegese ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam nekodaken annaha ta'atun iku taat kana mangka ana apa dalika mengkono-mengkono ziarah iku muharraman iku den haramaken bi ijma'il muslimina kelawan sepakate wong Islam atau ulama Islam. Pasara mangka dadi apa at-tahrim apa ngaremaken iku minal amri iku saking perkara al-maqtu'i bih kang den sepakati atau kang den pasti nah, dalam kitab Fatawine maka neng Ibnu Taimiyah juga berpendapat nalika wong bepergian maring Madinah dengan meyakini bahwa ziarah maring kubur Kanjeng Nabi itu sebuah ketaatan alias ibadah, maka ziarah itu hukumnya haram. Jadi pengen ora menurut Ibnu Taimiyah pengen ora haram itu jangan diyakini ziarah itu sebuah ibadah, ya berarti rekreasi lah itu. Ora apa-apa. Tapi kalau diyakini sebagai taatun ibadah menurut Ibnu Taimiyah, ya, maka karena dzalika muharraman bahkan di sini dikuat bi ijma'il muslimin sudah menjadi kesepakatan ulama.
Bahkan fasoro at-tahrim minal amril maqtu'i bi, ya, keharamannya mau itu hukumnya doruri pasti. Nah ini sing dijadikan pegangan oleh orang-orang Wahabi, ya, padahal tidak melihat konteksnya apa. Mungkin Ibnu Taimiyah mengatakan demikian. Kalau ngendika sopal alama Syekh Muhammad Bakhit Al-Hanafi Al-Muti'i fi risalatihi, dalam risalah Syekh Muhammad Bakhit Al-Musammat kang den arani Tadhhirul Fuad min danasil i'tiqad, kian arani Tadhhirul Fuad, kitab arani Tadhhirul Fuad min danasil i'tiqad, bersihna ati min danasil i'tiqad saking kotorane keyakinan. Wa hadza utawi kiki napa al-fariq qaddubi. Wahada utawi iki apa ra'yu, ya pendapat, apa yang diutarakan oleh Ibnu Taimiyah dalam kitab Fatawi iku al-fariq, masyaallah. Salah. Wahadal fariqu utawi kiki kelompok. Wahadal fariqu utawi kiki kelompok iku qad ubtulia, iku qadibtulia, iku teman-teman den cobaan sapa al muslimuna pira-pira wong Islam dikasirin kelawan akeh minhum saking hadal fariq salafan ing dalam zaman kang disit wa khalafan lan keri. Lah dengan golongan orang-orang macam ini, orang Islam itu mendapat ujian. Jadi anane wong model kaya gue ujian bagi wong Islam. Bahkan makana sapa hadal fariq iku wasmatun cacat, ya. Wasmatan itu kayak cacat. Watul matan dan tegese cacat sing ya cacat lah kok. Fil muslimina ing dalam pira-pira muslim. Artinya wasmah wasulma itu bagi orang muslim, ya, mereka itu sebagaimana luka dari orang-orang Islam. Luka yang bisa menggerogoti anggota tubuh lainnya. Ibaratnya mulus menyebar ning tangan aku diamputasi kowe. Aja sampai nyebar maring dia. Ya. Penyakit sing menular. Wa adwan lan anggota fasid dan kang rusak. Yajib kang wajib apa qad'uhu apa ngetoke adu. Hatta la ya'di, sehingga orang nulari apa adwun al-baqiyah ingkang liyane. Fahuwa mangkau tawi hadal fariq iku kal majdumi, iku kaya wong kang kenang lepra. Yajib kang wajib opo al-firaru opo melayu min saking al-majdum. Fa innahu mangka satemene al-fariq hadal fariq iku fariqun golongan yal'abuna kang pada dolanan sapa fariq bidinihim kelawan agamane al-fariq. Mereka itu orang-orang yang bermain-main dengan agama. Yuzammuna damma yadummuna pada nyacat atau nyelak sapa hadal fariq al ulama ing ulama salafan ing dalam zaman kang disit wa khalafan lan zaman kang keri. Mereka itu hobinya ya nyelak madani ulama awit anak tekan saiki, ya, awit munculnya tekan saiki senenge madani ulama, khususnya ulama yang tidak sependapat. Wa yaquluna lan pada ngucap sapa fariqun innahum satemene ulama iku ghairu maksumina, iku ora den reksa, ora maksum. Ulama ki ora dijaga saking dosa, sehingga fala yang bagi makara prayoga apa takliduhum apa taklid maring ulama. Pendapat mereka mengatakan ulama kila kasih maksum, beda dengan nabi. Nabi itu bebas dari dosa. Ari ulama itu sealim apapun ya tetap lakoni dosa, sehingga apa? Fala yang bagi taklid
takliduhum, maka tidak boleh kita taklid. Ya saya sampean taklid apa ora? Ya kan? Kita ini kan semuanya taklid, mengikuti madhab. Karena apa? Ya kita tidak bisa tahqiq, menentukan sebuah hukum berdasarkan dalil. Hanya para ulama-ulama ahli ijtihad saja yang bisa tahqiq. Nah kita yang nggak bisa ya taklid, mengikuti ulama, kita bermadhab. Tapi mereka orang-orang yang golongan-golongan yang rewel ini nggak boleh katanya taklid, itu hukumnya haram. Karena ulama itu tidak maksum, ulama itu juga melakukan salah, melakukan dosa, sehingga tidak boleh kita bertaklid kepada ulama. Harusnya langsung ke Rasulullah. Padahal dene iku yo dalam berbagai pendapat mengikuti Syekh Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi, mengikuti Imam Ibnu Taimiyah, senengnya menguatkan atau kagum dengan pendapat Ibnu Qayyum. Lah gue kan taklid, tapi orang rasa nuding maring wong tapi dene lakon. Ya sama ketika mereka berdalil kemudian menggunakan pendapat yang disampaikan oleh ulama mereka, ya sama berarti mereka itu taklid namanya. Ya kok tidak mau menyadari. Lafar Qur'ana beda iku maujud fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono layang bagi takliduhum bainal ahya ing dalem antarane mesurip wal amati lan mati. Buku ulamane mesurip, buku ulamane wis ninggal iku tetep ora kena manut, ora kena taklid. Wayut inuna lan pada najat sopo apa fariqun alaihi min atasi ulama. Wa yulquna syubhat wa yadru'unaha fi uyuni basair du'afa. Wa yud'inuna alaihim pada najat sopo fariqun alaihim mengatasi ulama. Wa yulquna syubhat lan nemoaken sopo fariq asyubhat ing piro-piro kesubhatan. Wa yadru'una lan nyebaraken sopo fariq ha ing nopo syubhat, ha ing syubhat fi uyuni basairi du'afa ing dalam pira-pira mripat peningale orang-orang lemah, wong-wong sing lemah. Ditu'miya supaya mbutaaken sapa fariq basahum ing pira-pira peningale du'afa an ulubiha ulai saking pira-pira celane mengkono-mengkono fariq. Mereka sengaja mencaci maki para ulama, kemudian mencampur adukan, ditunjukkan sesuatu yang subhat yang bisa menipu pemahaman orang-orang awam, sing mengaburkan ya cara berpikir orang-orang awam. Lah ya wong awam apa maning khususnya biasanya sing kecangkol gampang sing hijrah itu anyar-anyaran Islam, anyaran hijrah ningkene nembe gemboran kembali ke Al-Qur'an dan hadis. Ya lu siapa sih ora, ya kan? Dengan cara subhat seperti itu mereka ya membutakan pandangan atau penglihatan orang-orang bodoh, orang-orang awam ya. Dengan dalih apa? Kembali ke Al-Quran dan hadis. Jadi jangan mengikuti ulama,
tapi langsung kembali ke Al-Quran dan hadis. Padahal kan ya sering kita dengar untuk ke kitab, untuk ke hadis, untuk ke Al-Quran kita butuh ulama. Nah, ulama itu wasilahnya. Ya ujug-ujug sampean maca Bukhari Muslim, ujug sampean memahami Ibnu Majah, ya Sunan Abi Dawud, itu ketemu pirang perkara. Ning orang ngaji karo kiai. Ujug-ujug sampean maknani Al-Quran dewek. Jangankan maknani nerjemah wis sing gampang, burung karuan bisa. Ya kan maknani karo nerjemah lebih gampang nerjemah. Ya, nerjemah itu ya Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. Lah maknane ku apa? Ya kayak kowe kepriben. Nah, kan mana dengan bahasa-bahasa yang demikian ya, dengan subhat-subhat ya, yang seperti itu mereka membutakan pandangan orang-orang bodoh, orang-orang awam. Hanya banyak yang tertipu, khususnya wong-wong sing hijrah anyaran. Hijrah anyaran apa Islam anyaran melu niku. Model jenggot nganggo todokna hadis siji bikin wis anggere wong hijrah anyaran kan mleglek. Yaksuduna bidzalika ilqa al-adawa, yaksuduna pada nejas sapa farik bidzalika kelawan mengkono-mengkono napa yulquna asyubuhat ya, yud'inuna alaihim ilakhiri ilqa al-adawati ing nibaaken permusuhan wal bagdo ilan yo saling membenci bihululihim kelawan manggone Farik al-Jawa bisa turunnya bihululihim anak kata mana wal bagdoi wa bihululihim lan kelawan panggonane atau manggone ya hululi wa yahlulahum wa bihululihim lan kelawan manggone Farik al-Jawa. Jawa itu angkasa ya. Apa maksudnya? Wa yas'auna al-Jawa ing angkasa, wa yas'auna lan ning udara atau wa yas'auna lan lumaku sapa fariqum fil ardi dalam bumi fasadan ing kerusakan. Artinya dene ku dengan bahasa syubhat demikian membodoh-bodohi orang awam, mencela ulama-ulama dengan bahasa yang mungkin sedemikian rupa, kembali dengan Quran, dengan hadis segala macam, seolah-olah mereka itu berjalan di atas angin, kemudian ya, ternyata di bumi justru berjalan membawa kerusakan. Yaquluna pada ngucap sopo Farik alallahil kadiba ing atasi Gusti Allah al kadiba ing gorowa. Mereka mengatakan kebohongan atas nama Allah. Wahum utai Farik iku ya'lamuna iku pada ngerti sopo Farik. Yaz'amuna padanya sopo Farik anahum ing satemene Farikun iku qaimuna iku pada jungkungi kabeh bil amri kelawan perintah, bil ma'rufi kelawan ma'ruf, wan nahyi lan nahyi 'anil munkari. Mereka menyangka bahwa dirinya itu orang-orang yang menjalankan amar ma'ruf nahi munkar. Padahal intinya keberadaan mereka justru memecah belah umat. Haduna pada haduna aduniku corokunane kayak gegeri, menyemangati atau memotivasi annasa ing menusa alat tiba'i syar'i ing atase manut syariat wajdina bil bid'ah lan ngadoi pira-pira bid'ah. Mereka memotivasi orang-orang awam supaya mengikuti syariat dan jauhi bid'ah.
wallahu ta'i Gusti Allah iku yashhadu nakseni sapa Allah annahum ing satemene fariqun iku lakadzibuna iku yakti pada goro kabeh. Qultu ngucap sapa ingsun wala alla wajahu menawa wala alla wajahu menawa wajahe lakadzibun iku annahum iku satemene fariqun iku min ahlil bid'ah iku setengah saking ahli bid'ah wal awailan ahli hawa nafsu. Jari aku ge musonib isin dimaksud lakadzibun mereka berbuat kebohongan bahwa Allah yashhadu annahum lakadzibun itu artinya mereka min ahlil bid'ah wal ahwa, justru mereka lah ahli bid'ah itu sendiri. Qala al-qadi qala ngendika sapa al-qadi Iyad fi Syifa dalam kitab Asy-Syifa. Wa kana lan ana pemu'damu fasadihim apa agung-agunge kerusakane fariqun ya golongan iki iku ala dini ngatas agama. Wa qad yadkhulu lan terkadang mlebu apa fasaduhum fi umuri dunya dalam perkara-perkara dunia bima klan perkara yulkuna kang nibahaken sapa fariqun bainal muslimin dalam antara wong Islam minal adawati saking permusuhan ad-diniyati kang bangsa agama allati kang tasri kang bentek opo al-adawa lidunyahum maring dunyane muslimin. Nah, mereka ya kata Al-Qadi Iyad dalam kitab Asy-Syifa ya, kerusakan terbesar dari mereka adalah dalam hal agama ya, kerusakan yang terbesar yang ditimbulkan oleh golongan ini itu dalam hal agama. Tapi waqad yadkhulu terkadang juga kemudian bisa masuk ke dalam hal duniawi. Dengan cara apa? Ya dengan permusuhan, perpecahan di dalam agama, kemudian tasri dunyahum brentek maring masalah duniawi wong Islam. Ya asalnya gara-gara tahlilan, kena haram, kena bid'ah, gara-gara muludan, kena haram, kena bid'ah. Tapi dari hal yang awalnya masalah ad-diniyah agama kemudian menjalar sampai ke duniawiyah. Nah, akhirnya kan sepi lah kawung dagang, laka pasar malam, yang makam-makam ya lah kawung dagang. Secara ekonomi juga akhirnya ikut kena imbas dari ya, pendapat atau kesalahan orang-orang yang semacam itu. Dari cari Sayyid Habib Lutfi dari Abu Lutfi kan mestinya kita malu dengan mereka para wali yang sudah tidak ada. Wislah KB bisa menyatukan umat dari berbagai macam penjuru, bisa dadekna perantara rezeki kanggo wong sing urip lah, sing urip kok gawe ruwet. Para wali itu kan akhirnya tempat ziarah banyak didatangi oleh orang dari berbagai penjuru. Di lingkungannya juga dagang mesti payu. Ngene umpamane ora input andil apa-apa. Qala ngendika sapa alamah Mulla Alil Qari fi syarhihi. Di dalam syarahe Syekh Al-Alamah Mulla Ali wa qad harrama lan temen ngaramaken sapa Allah taala al-khamr ing khamr wal maisir lan maisir perjudian li hadhil illati krana arai kilahalat kama qala ta'ala kaya ngendika sapa Gusti Allah taala innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Lah jare al-alam mulali fi syarhihi wong Gusti Allah bae ngaramaken ciyu khamr karo perjudian iku mergo elat permusuhan mau. Iki sampean berarti kudu ngerti iki ya.
Gusti Allah ngaramena khomer perjudian iku elate karena salah satunya adalah karena bisa menjadikan permusuhan. Elat itulah yang kemudian dijadikan alat mengharamkan khomer dan maisir. Lah wong-wong kaya kue, wong salafi wahabi, itu pertama dengan cara menghancurkan Islam dengan cara membuat permusuhan di antara orang Islam. Sehingga kita dengan memandang atau meyakini pendapat Syekh ini, ya berarti dengan adanya permusuhan itu ya kita mengharamkan golongan-golongan salafi wahabi. Sebabnya apa? Gara-gara wong kue akeh permusuhan sih. Kayak dene Gusti Allah mengharamkan ciyu perjudian disebabkan sering terjadi permusuhan. Innama yuridu aing pesine ngarepaken sapa asyaitanu setan ayyuki'a ingin tonibaken sapa setan bainakum ing dalem antarane sira kabeh al adawah ing permusuhan wal baghdha alan lo bendu-bendunan fil khamri ing dalem khamr wal maisir lan judi. Nomor golongan si nomor loro sing saiki kita kenal Wahabi atau kemudian sekarang Salafi. Wa minhum lan anggaran bahasa sejarah apa ribuarane New Khawarij. Karena ini orang-orang Khawarij. Wa minhum lan iku setengah saking rijal atau fariqun Rafidiyuna utawi bangsa Rafidah, Syiah Rafidah yusabuna kang padanya jasad sapa fidina sayyidana ibnu Abu Bakrin wa Umar radhiyallahu anhuma wa yakrahuna lan pada sengit sapa Rafidiyun as-sahabatin sahabat radhiyallahu anhum wa yubalighuna lan pada banget-bangetaken sapa Rafidiyun hawa sayyidina Ali ing cintane maring Sayyidina Ali wa ahli baitihi lan ahli baiti Ali. Maring sahabat liyane pada sengit tapi maring Sayyidina Ali ora, malah cintane berlebihan sampai-sampai ada Rafidah itu yang meyakini bahwa Ali itu maksum. Maksum itu berarti terbebas dari dosa. Ana maning golongan Syiah yang kemudian meyakini juga bahwa Sayyidina Ali itu adalah Nabi setelah Nabi Muhammad. Makanya kan ana syahadat di antara syahadat wong Syiah itu ana syahadu alla ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa aliyu rasuluhu min ba'di, bahwa Sayyidina Ali itu Rasul ya Gusti Allah sawise Sayyidina Muhammad. Rafidah ya iku golongan Rafidah iku mencela maring para sahabat ya, Syiah. Awalnya Syiah itu para pengikut Sayyidina Ali, tapi kemudian ada yang lebih fanatik lagi, ada Syiah Fatimiyah, ada Syiah Rafidiyah, Rafidah, macam-macam. Nah, di antara yang ahli bid'ah di sini adalah Syiah Rafidah. Kalau ngendika sapa Sayyid Muhammad fi Syarhil Qamus dalam syarah kitab Al-Qamus Al-Wasit wa ba'duhum utai sebagiannya Rafidah iku yartaqi iku munggah sapa Rafidiyun ilal kufri maring kufur wa zindiqah lan zindiq. A'adana muga ngersona ing kita sapa Allah Gusti Allah taala wal muslimina ing pira-pira muslim minha saking az-zindiqah, minha saking az-zindiqah. Bahkan menurut Sayyid Muhammad dalam syarah Al-Qamus Al-Wasit Al-Muhit, sebagian dari mereka orang Syiah Rafidah itu sudah naik levelnya ke kufur. Wisora Islamani kufur. Wazindiqah, kafir zindiq. Kafir zindiq itu apa? Orang yang kalau di zaman Nabi kafir zindiq itu ya wong munafik. Ia menampakkan dirinya Islam tapi tidak meyakini Islam, itu namanya kafir zindik. Kalau dalam fikih zindikah itu ya harus dihukum mati sebagai had. Ada yang berpendapat demikian, ada yang berpendapat disuruh ayat tubah.
qoblahu sadurunge dikongkon tobat dhisik. Anggere gelem tobat diterima, tapi orang gelem tobat ya wis hukum mati. Akhir zindik. Nah, wis bangsane mangan babi. A'adanallahu wal muslimina minha. Mudah-mudahan Allah menjaga kita dan orang-orang Islam dari kafir zindikah. Walang kita sopal qadhi Iyad fi Syifa dalam kitab Asy-Syifa an Abdullah bin Maghfal radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah fi ashabi Allah wa diyasira in Allah wa diyasira Allah. Hadis taat takwalah kalian kepada Allah fi ashabi dalam pira-pira sahabat ingsun dari kanjeng Nabi. Wedi maring Gusti Allah, wedi maring Gusti Allah dalam hal sahabatku. Aja gampang maring sahabat-sahabatku. La tatakhiduhum aja pada ngalap sira kabeh ashabi faradan ing sasaran ba'di dalam sawise ingsun. Jangan kalian jadikan sasaran sahabat-sahabatku setelahku. Ini sasaran-sasaran apa? Sasaran kebencian. Kanjeng Nabi di mana saat dakwah itu dibenci di segala macam. Faman ahabba yuhibbu. Faman ahabbahum faman mangkon sapane wong iku ahabba temen sapa man. Hum ing ashabi fabi hubbi mangka kelawan demen ingsun. Ahabbahum fabi hubbi mangka kelawan demen maring ingsun. Ahabbahum demen sapa man ing sahabat. Waman taisa pane wong iku abghadahum iku bendu atau sengit sapa man hum ing ashab fabi bugdi mangka kelawan sengite ingsun abghadahum sengit sapa man hum ing ashab. Artinya sampeyan nalikane seneng karo sahabat pada bae seneng karo kanjeng Nabi, sengit karo sahabat ya pada bae sampeyan sengit karo kanjeng Nabi. Waman taisa pane wong iku adang larani sapa man hum ing ashab Fakot adani mangka teman-teman larani sapa sirone ingsun. Sampeyan wani-wani nglarani sahabatku berarti pada beng larani awakku. Waman adani waman uta sapane wong iku adani nglarani sapa mani ing ingsun. Fakot ada maka teman-teman larani sapa man Allah Gusti Allah. Wani nyakiti awakku, wani nyakiti aku berarti pada beng nyakiti mari Gusti Allah. Waman ada lan uta sapane wong iku ada nglarani sapa man Allah ing Gusti Allah yusiku mangka meh iku apa? Yo hampir hampir ayyakhudahu iku ngalap sapa Allah ing man. Sampeyan wani karo Gusti Allah ya wis ya, berarti laka dalan liya ya ngejak perang karo Gusti Allah. Siap-siap kena siksa si Gusti Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tasubu aja pada maido aja pada misuwi sira kabeh ashabi sahabat ingsun. Faman mangko sapane wong sabah kang misuwi sapa man hum ing sahabat fa alaihi maka iku ngatese man laknatullah ta'ala laknate Gusti Allah wal malaikati lan malaikat wan nasi dan manusia ajmain ya sekabehane. Misuwi sahabatku Sayyidina Umar to kayak kia mama sing ala ngarane misuwi berarti ala ngarane madani berarti sing ora apik ya berarti oli laknat Gusti Allah laknat malaikat dan manusia semuanya layak balu orang nerima sapa Allah Gusti Allah minusakiman orang mandek laknat tok layak balu orang nerima sapa Allah Gusti Allah minusakiman sirfan ing ibadah fardu wala adlan ing ibadah sunnah ibadah fardu ibadah sunnah ora diterima Gusti Allah. Waqala ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam la tasubbu ashabi aja pada maido aja pada miswi sira kabeh ashabi sahabat ingsun fa innahu maka satemene kelakuannya jiwi ku bakal teka apa kaum fi akhir zaman dalam akhir zaman yasubuna kang pada maido sapa kaum atawa miswi sapa kaum ashabi ing sahabat ingsun
Priben fala tusallu mangka aja nyolati sira kabeh alih ngatese kaum wala tusallu lan aja pada salat sira kabeh ma'hum sertane kaum wala tanakahu lan aja pada nikah-nikahan sira kabeh hum ing kaum wala tujalisuhum lan aja pada lelungguhan sira kabeh hum ing kaum fa in wa in maradu lan lamun meriang sapa kaum fala ta'uduhum mangka aja niliki sira kabeh kaum saking ora apike wong sing miswi paring sahabat jare Kanjeng Nabi aja pada miswi sahabat ingsun sebab besok panana kaum ning akhir zaman sing hobine nyelak-nyelak maring sahabatku nyelak maring Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman atau kabeh sahabat-sahabat Kanjeng Nabi maka sikap kita ketika melihat orang demikian aja gelem nyolati mayite aja gelem sholat bareng apa maning jadi makmume wala tanakahu aja besanan karo wong model kayak gue aja jamiahan bareng bahkan wa in maradu fala ta'uduhum nalikane mriyang rasa tiliki wa anhu lan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manut sapane wong iku sabah miswi sapa man ashab sahabat ingsun fadhu mangka mukula sira ing man contoh bae ngerengan wong sing wae waqad tapi dia konteksnya ya nanti dilihat konteks aja kok apa dalil ketok apa ya waqad a'lama lan teman-teman meruakan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam meruakan annasabahum ing satemene miswi sahabat wadahum lan nglarani sahabat iku yudihi iku nglarani kanjeng Nabi miswi sahabat nglarani sahabat iku yo nyakiti kanjeng Nabi wadan Nabi lan utai nglarani Nabi sallallahu alaihi wasallam haramun iku haram. Faqala maka ngendika sapa Kanjeng Nabi la tu'zuni aja padang larani sira kabeh ing ingsun fi ashabi dalam sahabat ingsun wa man adahu mutasa pane wong ada iku nglarani sapa man hum ing ashabi faqad adani maka teman-teman larani man ingsun wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi la yu'zuni aja nglarani sira kabeh ingsun fi Aisyah dalam Aisyah jangan kamu sakiti aku fi Aisyah dalam Aisyah Kanjeng Nabi wis ngarane ben Nabi bakal pan ngerti sebab iki apa nah, iki kuning perang Siffin ya. Itu di mana perang Siffin perang Jamal di mana Sayyidina Ali berperang dengan kubu Sayyidatina Aisyah gara-gara beda pendapat dalam Islam itu sudah terjadi perang saudara. Ini nomor tua berarti melunela. Sayyidina Ali perang melawan Sayyidatina Aisyah. Terjadi perang. Tapi sakale perang tetap aturannya beda. Sayyidina Ali nalikane perang aja wani-wani nyentuh sehelai pun rambutnya Siti Aisyah mertuanya istri Nabi sampai luka pun medepen karono kena angel ya anak gue kayak terus perang pripin ya tapi yang perang itu sejen maning istihade ya memang pada waktu itu istihade olia kayak gue harus terjadi perang ya tapi tetap nganggo kaidah-kaidah peperangan yang romantis yang halus iya sekali perang tapi aja sampai nah, wani-wani nganuki Siti Aisyah. Nah itu sehingga kan sebagian kubu Sayyidina Ali otomatis yang berbeda pendapat dengan Sayyidina Aisyah takutnya ya kan bisa saja ya madani Sayyidina Aisyah karena berbeda pendapat dengan Ali. Wah, Sayyidina Aisyah tak kayak gini orang kaya Sayyidina Ali. Nah, sebelum itu terjadi Nabi sudah wanti-wanti aja sampai ngelarani nyong fi Aisyah ta ing dalam Aisyah. Artinya lewat Sayyidatina Aisyah on madani Sayyidina Aisyah miswi Sayyidina Aisyah itu berarti pada baik ngelarani maring awake nyong jare Kanjeng
Kanjeng Nabi. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi fi Fatimah dalam masalah Siti Fatimah radhiyallahu anha, bid'atun iku sepotong min saking ingsun yudi ning larani ni ingsun ing ingsun apa ma perkara ada kang larani apa ma ha ing Siti Fatimah. Dalam hal Siti Fatimah Nabi pernah mengatakan sepotong ya, satu hal yang bisa menyakiti Siti Fatimah itu juga bisa menyakiti maring awaken aku. Jare Kanjeng Nabi. Artinya aja wani-wani nyakiti Siti Fatimah. Wa minhum ibahiyuna, di antarane maning anak golongan ibahiyuna sing serba oleh. Man babi oleh sing penting sembahyang. Sio oleh sing penting salat. Ana maning golongan ibahiyun. Yaquluna innal abda idza balagha ghayatal mahabbah wa safa qalbuhu wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.